yo ono mbok editan yo apa. Ono kayak prapi. Tapi hasilnya elek. Nang internet. Kapur. Halus ya. Tentang. Apa? Mana? Sehat sampai jam cuk. Tapi bonang kene ya, Bang. Cuma aneh, Cuk. Wes bojomu celok. Hah? Wes bojomu celok. Oh, jajak kayak simpenan ae. Langsung nyebrang cuing ngono aja. Gak ro ngene. Tebone. Ngene lek iso ganti DP sih. Lah iya. Jeneng kan emang ya pati ya. Nang. Mentok lagi. Wes mentek nek. Ya, enggak ini. Iya, enggak apa. Sip lagi. Out lah. Iya, enak kan. Sawe mochi na. Oh. Iko lho. Wah, enak kan. Kan.